ing Mataram benteng ira inggil satine mubengi kedaton blengkung limo mung papat menanding dong ite wong ra duwe jagang jero toyo nirawening tur pinacak suci gayam turut loro pintolondo ngono we kok nesu tetalane kuno kelawan seti satine kudu anda pasor wani ngalah luhur wekasan dong ite wong raduwe tumung kala yen dipun tukani babang den timbangi ana catur pipolondo ngono we kok nesu bapak pocong pasar mati kidul danggung krica lor negara pasar gede loring loji menggo ngetan kesasar neng godo manan kamar gula Kakang Banjak kula ndara aduh debel ya aduh tenan iki nek mubeng-mubeng saka Jenggala Manik nggih ya papan menika saking Jenggala Manik dumugi Curitan Curitan nggih Curitan Sidaluhur Sidaluhur Budian Sleman nggih wah iki ya aku mongkok banget iki Kakang Banjak nggih ana ing dina iki papan wonten ing Curitan iki dianani gegladen ngluri budaya Jawa anane jadilan ana ing dina iki niki panci kaleresan ndara wonten ing dalu punika kanca-kanca arga budaya lan nggih gladen kagem nglipur dumateng kanca sedulur wonten ing tlatah Ngodian lan Sleman umumipun ndara niki nggih iya Kakang Banjak nggih iki panci senajan to aku lagi nandang sedih lho kenging napa to ndara kok sedih
dalu punika kagem dimeriahaken kagem rengeng-rengeng seneng-seneng guyon parikena kabeh kangge nglipur manah panjenengan lho ndara niki. Nggih. Iya leres bener kandamu Kakang. Nggih. Ling tetep bae aku ora bisa lali marang garwaku kinasih nindih galuh Candra Kirana kang jengkar saka Jenggala Manik Kakang. Panci ndara galuh Candra Kirana menika sempalane ngati. Ana ming galuh tindakan mah mbok golek piyai curitan kene kathah ayu-ayu ndara. Ajih. Iya bener kandamu Kakang. Nggih. Anek ngono wae goleki anake Mbah Suraya ta. Jenengan iki. Wah, Iya ta, Cang? niki nggih Oleh anggar wani regane. nggih nglipur niki ya seneng-seneng sinambi dolan, sinambi nonton. Ayo goleki Candra Kirana nipun. Jih. Ndara Panji Pripun? ngaturaken sugeng lampahipun wonten ing dalu menika. Iya. Pandongamu Mas Ari, Nggih, Ndara Panji. awakku kaparingan bagas waras. Nggih, sami menika para pradonga wonten ing dalu menika saged makempal wonten ing dusun curitan menika Ndara Panji. Nggih. Nggih, Ayo, aku mongkok banget. Iki kanca-kanca padha kompak. nggih, Sindene yo komplit komplit. kaya jamu. Nggih, saking tlatah Bantul nggih wonten. Heeh. Saking tlatah Gunung Kidul nggih wonten. Ana. Wonten saking tlatah Sleman nggih wonten. Oh. Sing boten wonten saking tlatah Jakarta Ndara Panji. Sing saka Malang ya ana. Kok iso? Endi? Oh. Iki saka Malang ta iki? Niki Malang Mego. Oh. Niki Mas Pur niku Malang Mego, Malang Melintang. Heeh, aja di ngono kuwi Mas Ari. Aku ora mentolo. Pokoknya bayarannya double niki lho Mas Tetek. Double, heeh. Mau jam 3, jam 3 pun dugi mriki. Wis tekan kene. Dugi mriki. Engko tak tambahane. Tapi mboten survei lokasi. Ngopo? Milik Rondo Kidul Desa. Wah, Nah niku. Ya ta Kang Pur. Cocok ya. iya, aku ngerti. Amanat gurune ya Mas Ari ya. Wis poso karo tengah tahun Mas Ari. Iya, iki bacotke. Niki ngeten Ndara Panji. Pripun? Dalu menika kan istilahnya janjane jenengan Mas Dewa janjane nang jadil nang kene iki lak ming reuni to. Bener. Heeh. Ming reuni niki, reuni nyeneng-nyenengke Mas Paijo Pitet pawange wau. Heeh. Heeh. Wae keturutan iki. Keturutan. Mbak Nia, Mbah Suro, pokoke kanca-kanca warga budaya. Oh, biyen Dok. Runtang-runtung dene ya Mas Ari. Untung nganti Mas Pitet iki duwe bojo. Iya. Jaman semono rebutan karo Kang Dewa takonono. Apa? Heeh. Ditembung lho kae iki mbiyen. Aku ora ngerti kuwi. Cih ben isih semene aku Mas Ari. Iya, ditakonono Mas Dewa. Jejeh. Oh, ana wong. Wah. Ayo karang biyen ki ya bareng-bareng kok ya. Isih apa to Mas Dewa? Bareng kok ya. Wah, jan jenengan iki. Kuwi ngono kuwi lho Mas Mancung lelakone. Nek ngerti kuwi, nek ngerti ngono kuwi. Doro, arep muni piye kowe? Iya. Heeh. Isambi nek ketemu kanca-kanca suara ketemu ki ya mek do guyon-guyon Iya, ngono jadilan ya. kan nguri-uri. Nguri-uri. Iya. Pokoke aja duri-uri, Cung. Diuri-uri, Jong. Neng ngapi. Nah, olojo. Jih. Ki sinambi ana ing wengi iki. Pokoke kula makili paguyuban Arga Budaya. Nggih. Ingkang sepisan ngaturaken sewu agunging matur nuwun dhateng keluarga Mbah Suro sak putra wayah ugi kagem masyarakat Curitan Sido Luhur Godean Sleman lan ugi
matur nuwun dumateng kanca-kanca jadilan warga budaya Curitan nggih. Nderek ndedonga mugi-mugi sowan kula sak rombongan wonten ing mriki saged gugah semangatipun kanca-kanca warga budaya Curitan saged grengseng malih ngono lho. Kang Bancak. Grengseng malih tambah sedulure Tambah tambah sedulur. koncone ya. Nggih. Awet enom niku nek akeh kancane, anak ming dhewe njur tuwa. Heeh. Tuwa. Ayo tua. Aku lagi 16 lho, Mas. 16. Nggih. Kunjule. Nggih. Nggih. Mekaten nggih. Heeh. Iki ngene Kakang Bancak. Nggih, pripun Ndara? Iki ndakane para penonton ya lek sebel karo aku ngono. Nggih, nggih. Nggih, lek sebel karo aku iki lek arep resani bapak ingkang angka kalih. Nggih. Menika pokoke matur nuwun kagem warga masyarakat Dusun Curitan Sida Luhur Godian Sleman. Nggih. Lan sang salajengipun ngene Kakang Bancak iki pokoke awake dhewe lanjutke laku. Nggih, lera-lere ganti Lelare dadi gawe. Nah, monggo sami mirsani lenggah saged jumeneng nggih saged tertib aman. Pokoke goleki daluh Candra Kirana. Nggih, nggih. Nggih, monggo Ndara kita lajengaken lampahipun madosi Candra Kirana. Heeh, mbok menawa ngalor Godian berang ngono. Wah, pesen apa? Lar TGP. Oh, Isih buka apa, Mas? Bisa omong Pak Polisi. Oh. Nggih, monggo para pratangga. Gongnya di lorong TV, Mas. Gongnya bener. Yo, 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 yo. Iya, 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 iya. Yo. Wih, iya, iya, iya. Itu, iya. Dadah semua. Andre, Andre, yo. Kami ucapkan untuk semua. Inilah Selamat datang kami ucapkan segenap para penonton. Inilah kesenian kita, jadilan arko budaya.
Amo Jaya Mrata Singa Barong Raja Kandel Kirisi
Tumrah, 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 tumrah.